GS guys, tersesat neng tengah alas guys. Iki mang wis gulung kuning ra karu-karuan. Salah dalan molak malik pandungane yo guys iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama kali awake dhewe memberanikan diri metu saka omah tengah bengi melewati kok ngene iki hutan-hutan belantara ngene iki. Dalane yo jeblongan kok ngene. Jalan biasane guys, cuma iki bengi. Dadi rada orang apa kan lagi ini, awalnya kenapa? Itu lewat dan hijau guys, lewat dan hijau ya alas tok pokoknya guys, ketoknya kayak lolik lagi gitu ya, kayak duduk ke arah arah bedo kayak gitu ya. Bagaimana sih kamu eh? Elah motor saya dulu nih jiwi emang kayak ini moro-moro oh rene lampunya ya rene gini ah, sumpah gini bismillah, astagfirullahaladzim abang-abang silite emang silite motor lho guys lampu mburi juga lek ngati ya soalnya ini jalan asli alas pak tuh kalau tengen abang-abang silite kalau mungkin gue kan lek ngati abang-abang ini tak habis ya lewat kerowong kok. Alhamdulillah, alhamdulillah guys, ngarep kebek lek ngadi karo liyah. Alhamdulillah, wis ning ati maplong. Ati maplong guys. Maplong. Atine. Maksudnya demenge wong sawai mau. Ora, wong sawah. Tenang, motornya harus kena. Ya iya, harus kena. Sawah-sawah apa? Burung lurung lewat. Bulan, ya iya gak lipat-lipat. Ya ngantik nih, bani bocor. Bani bocor. Bak karangan. Bikin gak peti. Ada ngerawa, ada ngerawa. Kita lewat ngerawa, guys. Iya, guys. Bimbangan lah, nih, begini. Gurimu, ya. Maksudnya nek neng gurine kan DL roh torti to cemono. Wi anak semata wayang elek ngati karo Mbak Rah. Wow. Jadi yang main iki tertebu dicek kamera. Tertebu. Eh, aku cek nganu apa? Tercengang pas kelaru jalan mau, kelaru jalannya kayak waduh guys, waduh akhirnya balik nebal-nebal malah ujung-ujungnya teko galengan. Kemarin lo sing lu ini mak urunya tulur tulur. Tulur tulur udah nih bang. Gede, kilo kilo kilo. Bener-bener alas guys. Bener-bener alas lewat alas. Malam serba hutan full lah sepuluh jatuh full full tebu guys harap diri aku jalan ini kalau ini mantap sekali alas duduk luar
niki nglewatine nglewatine hutan belantara. Sampai negara Ngawi, guys. Aku tekok. Aku memang pas ning kono meng krungu suara bakso ora. Linding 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 krungu ora. Pas ning cek ning alas ora, krungu mangkat duduk ora. Gak krungu. Ana wong aman mengrungu. Khususmu ini aman. Ora. Ora krungu sih krungu. Aku pas satrunge gegan belum. Krungu tapi aku gak gegas. Ayo. Wah, ngawi mengeri ngawi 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 ngawi. Gladiat tuh, jadi nganu gladiator. Dari SMA Negeri 2 Ngawi terkenal Semada, SMA favorit. Nek dhisik jamanku sekolah, sing wong sekolah ning kene iki rata-rata wong suge-suge. Jaman aku SMA dhisik. Wong suge-suge, wong pinter-pinter. SMA loro sik ndogrok ning kene kabeh. Polahe sing kono sik macet sing ngarep. Dadi niki gong mulai gong sing bagian SMA loro ne durung mlaku. Durung jalan. Thank you.
Madrasah Ta Sanawiyah Negeri Limongawi, guys. Nek neng Ngawi terakhir yo meriah niki, guys. Mungkin nek neng Blora Kabupaten yo meriah niki mungkin. Karena kan dhewe kan dek esok kan neng gune kecamatan nih. Sumber tahun ngarep neng gune Blora kota nih. Ratu-ratu nih. Biasanya ngawi ki esok yo nih, oke jam lorong, nuni jam telu. Iki lagi pertama kali tiga bengi. Sak ngerti kumpul nih disi-disi. Raden Senggoro. Enak jenenge tiba ya, guys. Tiba enak jenenge. Seru ya, guys. Apik. Kira-kira ratu sapa kowe?
saka pesantren Ngawi. Aku bayang mulai pas ini kita lepas angin gede ini kayak geblak-geblak lepas angin banter lah maksudku kayak geblak-geblak nah iya duduknya ini gue terminal lama nih gak salah keserimpet-serimpet SMA Lorong Awi beh mahkotanya nyala ya
gonggong mlaku iki dadi aku sing ngono guys marane. Anak-anak wong tumplek-blek iki wis arep do balik guys. Iki yo karnaval Ngawi ngono kuwi mau. Mungkin iso nggo tombo kangen pamilonan sing